Yo mancing Kang. Kan kene yo mancing to Kang. Guru Kang ora mancing, pamit mancing Kang. Loh, jerone ngono. Wah. Lah. Miris. Nglangi kuwi. Cetek ngono iku. Wah, kuwi dhuwure ngono ilang kok, Ger. Oh, bahaya iki, adegan berbahaya. Anjuk langok. Anjuk. Miris e. Adegan berbahaya. Miris Mas, pote. Aja melu-melu rene, adegan berbahaya iki.